ya, Mbak. Gemes ya, Mbak. Ya wes. Wes. Ndak ya, Mbak Salwa Jambualas. Iki Mbak Wakijan iki pokoke anggar petok ora ndemek bokongku, rugi dhek. Nggih. Makasih Mbak Wakijan, sehat panjang umur ya Mbak ya. Alhamdulillah. Nggih. Engko joget-joget ya Mbak ya. Nganti saiki Pak yuk joget Mbak. Sama. Turun ya, Bu. Terus kelingan ramah kasih sayang aduh patiku pengen tadi bojone aku wis kadung tresno longso kula aja semut durung rondo ojo direbut semoga selalu disayang suami, rezekinya lancar, usahanya
seseme Bari seseme terus kelingan Rama Gembuyu Rama Gemuyune makasih Bang kasih sayange arep atiku lakon dadi bojone muara hati buat Om Damien ditunggu ya Om dikarenakan ini dari pihak tuan rumah mintanya ada kasunyatan ya diselani ngono ya kasunyatan bersama siapa ya enaknya ya siapa ndek Mbak Amel gimana sayang Mel sini aku iki lho nduk aku keron nampani dhuwit nduk tanganku mau loro dhuwike pirang-pirang ya wis ora etong sepatuku teles rokku teles penting tok dhuwit ayo Mbak sini Mbak Amel Punti Bu berapa? Oh nggih. Los pokoknya sawerane. Engko nek dhuwit entek njaluk bojone. Iya. Kan? Pekerja semua, ora usah njaluk bojo. Ngono ya gatok. Sing lanang nyawer dhewe, sing wedok nyawer duwike dhewe-dhewe. Hiduplah perempuan. Hah? Heeh, 5.000-an sik. Piye Mbak? Sampeyan sing tukang hitung niki jar 200 nganu 5.000-an. Di Amel di. Ayo nih dong. Kasih nyata. Ayo nyanyi sayang.
singkatane tresno kowe sumanding wong liya Terima kasih buat ibu-ibu cantik. aku turun nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni Aku sumanding aku wis nyoba ikhlas nanging ngamuk